kembang segerat melati nang ereng-ereng. Nek ayune Cak Sukoco pancen gak nyacat, bareng tak rabi bokonge penceng. Malih nek lungguh tak ganjel genteng. Gentengi gawean ploso babah penceng pokok miroso. Dadi masa bokonge. Lah nek ketiban lawang jarene apes, janganane dicampur tales. Dasar wong lanang nek bengi ngeledes, bareng awan nyambut gawe dadi males. Damare mbok dang disumet, naleni lawang kok mumet-mumet. Dasar wong wedok jejer wong lanang tangane gremet, iku garai wong lanang greget-greget. Once ono kobot nang pinggir sumur, klambi abang nang dondom amono. Tresno abot locak carane mancing sedulur arang-arang nang sambang ono. Wong klentengi ndang madha ono suruwe, gak ono gange. Oleh seneng locak sulabi dintek-entekno, gak roh aneh konangan bojone. Gawa gabah kate diselepno ana pedet, ndang talen anono. Bapak tuwek pokoke sugih bondo donya kadung kepepet, dulur lak dikapakno pipi. Lah nek piringe digawe wadah ndok, urunge digawe gantang. Saking kepingine dulur pokonge semok sarunge sing lanang, lah kok digawe nyubal. Cak bawa iki duwe cerita, ana wong wedok sing kukune dawa. Digawe enter dodo, yaiku barai wong lanang bergairah sak nalika Cak bawa saiki kondo dasar ayu, adik rambute dawa. Digawe mlaku seblak nengen seblak niwa, wong lanang sing wasna isok
metu numpak becak ono arek ayu kuning gawe kadok cekak dasar ayu potongan Bambang awak oleh Guwasno sampai ketabrak becak. Cak Bowo pancen akeh ceritane ono wong ayu sing tanpa ono cacate delok TV wong loro tumpang-tumpangan pupune ya ngono iku mbarahe wong lanang ambekan gedhe. Pancen wong wedok akeh gayane ya apa carane iso tresnani bojone teko carane ngomong sampe ngobanok lambene garai wong lanang bolak-balik ngajak mlebu nang kamare. Lah nek Cak Bowo kadang-kadang gremeng ya apa rasane duwe bojo anteng dane yo ati iki oleh seneng tapi jarene duwe bojo ayu barai geger kemeng. Nek koncoku gak ngono duwe bojo ayu jarane tambah kuru lah mulane senengno atimu nek bengi bojomu sing gelek dijak turu. Ceritane Cak Bowo saiki enak ana wong wedok ayu ambek sing lanang lah kok numpak helica tangane gocekan pupune sing lanang jarene tepak jare sing lanang yo ngene iki sing garai sia ana layak gawe wadah saka pecel pun saya monggo ke